Gunung Jaya mapan ing panggonan sing saiki arane Karanggude ing Desa Krangean. Ki Jayatrunan niku wong sing sakti mandraguna. Ing panggonane sing saiki arane Karanggude, Ki Jayatrunan niku nduweni tanah sing amba lan bentuke kaya gunung. Nanging tanah niku ora bisa ditanduri apa-apa amargi tanah kuwi garing kenang panas. Akhire Ki Jayatruna tapak ing watu bledheg sing ana ning pinggir kali. Nang sekitar ngono juga ana sawah-sawah sing subur.